tanane urip. Aku wis rumangsa ora kuat. Aku ora kuat, Mama. Mama. Saripin pamit pati luwung aku pati kendang. Aku tak kendang bae. Saripin. Apa-apa Purwomadya posanane Sariden bakal mati nganyutuh. Apa yang kowe nganyutuh? Lakonmu terus bakal rambung apa? Kanjeng Sunan, ya. Sinaosa jujur kula menika boten wonten tulisanipun. Ya. Tertamtu panjenengan saged maos. Ya. Najan bathuk kula menika boten kaca kepira. Kanjeng Sunan Kalijaga tertamtu saged mila. Najan kula boten matur walaka. Tertamtu panjenengan sampun ngertos menggah lampaning gesang Sariden Kanjeng Sunan. Rumaos peteng jagat kula supet nalar kula. Keranten awrat panandanging gesang jalaran. Sariden pisah kalian bojo lan anak kula Mama Kanjeng Sunan. Sariden yen ndak nalar sing salah kuwi dudu sapa-sapa. Sing salah kuwi Sariden pribadi. Coba yen kowe lali ndak elingke alam lelakon ing Kabupaten Pati kowe wis sumangkean. Kowe wis wani jajal karo Piyai Pati. Nganti kowe disebrake saka Kabupaten Pati. Kowe urip ning Panti Kudus. Kowe ning Panti Kudus. Kowe pamer karo kowe pamer ilmu ana pengarepane Kanjeng Sunan Jabar Sudik ya Sunan Kudus. Lho saiki kowe ketun Sariden pancen ora ana critane geton kuwi tiba ngarep ora ana, mesti tiba mburi. Kedadian iki mau lamun panjenenganku ora rawuh kowe mati nganyutuh. Yen wis kelakon kowe mati nganyutuh, arwahmu bakal kelambrianan manggen ing kayu watu, ora diakoni marang ngerso dalem Gusti Allah wa Ta'ala. Sariden kowe dilalake jagat raya, kowe diparingi piranti jangket ning dunya cekak naramu, mesti nek kowe gedheake syukur sing konjo marang ngerso dalem Gusti Allah. La in syakartum
la ajidanakum wala in kapantum inna adabi rasa manungso kuwi yen gedheake syukur marang reso dalem Gusti Allah. Gusti Allah ora sare bakal paring kenikmatan ning kuasa baine saking yen kowe kufur Gusti Allah ora sia-sia gone bakal paring pacoban kanggo Kanjeng Sunan Kalijaga guru sejati Syekh Paloyo ya Saridin rumau silepat pramila saking menika kula badhe nebus dosa sarananipun kula saged pinanggih lan kempal kalian bojo lan anak kula monggo dadi cekak aose kowe kangen karo anak bojo kowe kepengen wawor karo keluarga iso kowe kumpul karo anak bojomu iso Kanjeng Sunan sinaosa lelampaipun awrat paripaos nyabrang segara geni awaton Saridin saged pinanggih kalian bojo lan anak kula monggo menabut sarate kula sagah nglampahi Kanjeng Sunan yen pancen kowe kepengin kumpul kelawan anak bojomu ana syarat sarana kowe kudu nglakoni tapa sewindu lawase apa saged sewindu laminipun tegesipun 8 taun kira-kira saged kula sagah Kanjeng yen kowe saged kowe ndak utus tapa mrombang tegesipun Saridin mrombang wonten ing sejaten Saridin ora kleru tapa mrombang kuwi ora dikeparengke nipih baita lan ora dikeparengke nipih gethek saged yo saged kowe ndak utus golek apa sekarang yen wis antuk klapa sekarang kuwi gawenan tapa mrembang tegese kowe numpak klapa loro kowe kudu manut marang payune klapa loro kuwi besok bakal bisa kakon kowe kumpul yen ora maidu nangsal namaku sepiro to gedene rekoso yen pancen kowe kuat kowe bisa tundone bakal mulya guru sejati ya Paloyo menawi menika saranganipun Saridin kedah nindakaken tapa ngrumbang suwindu laminipun wonten ing satengahing segaten pendhano Saridin assalamualaikum 8 taun aku tapa ngrumbang ing tengah segara guru sejati guru sejati Kanjeng Sunan Kalijaga najan to Saridin bola-bali nyalai barang dawuh nyatane guru sejati isih ora tegel karo Saridin
Mbok menawa iki laku kang pungkasan saranane Saridin bisa kumpul keluarga ketemu karo bojo lan anak momok. Aku kudu tapa ngrombang 8 taun ing tengahing segara. Klopo sekantet sing ngancani Saridin ngrombang ing segara. Jajal aku tak mlaku mrono nek menawa duwe tanduran klopo tak tembunge sarana kanggo lelaku tapa ngrombang. Dodol sekesoke kok ngantek ameh surup kok urung payu. Alah. Iki malah batal. Sampeyan kok ngomong dhewe bingung. Lah bingung perkarane napa? Legen urung ana sing ngombe sekesuk ceprok. Niki legen. Walah kula niku mlampah tebih. Kula ketelak. Sampeyan ketelak. Muncul pripun? Nggih. Nggih. Alah. Seger malih Mas Nun malih nggih nggih lomo rasane pripun seger tanduk malih pripun lho tesih nggih ala bejo malih Mas Yun malih tesih nggih segera rada kecut kecut mboten napa-napa pun celas nggih matur nuwun kula ketelak pun ngombe legen kula tak bacutke mlampah kiriyen ajeng tepundi nggih ajeng Kesa nggih Kesa ning tatanane pripun iki lah tatanan duwite pundi lah duit napa lho duit legen iki lho kok duit legen iku lah kok iki dodol lah sing ngerti sapa lho sampean ngombe kok lah kula ngombe niku wau sing nawani sinten nggih kula sampean nawani kula mboten tawa dodol kok ning kula niki adol legen sampean wau nawani kula Mas kersa wujud legen nggih kula ngombe lah nggih legene sampean ngombe entek nggih duwite bayarane Mas kula mboten tuku kok lah sampean ngombe legene lah sampean tawani kok sampean tawa wong kula ketelak nggih kula ombe lah niki urusane pripun lah nggih mboten ngertos urusane wah nggih mboten gathok ngene iki urusane kula ngombe legen mboten kula wareg golongan kula seger bojo kula niku wong ceriwis piwil nek kula dodol legen mboten duwe kula niki mboten wani mulih lho lah napa
kok kula malah kon mikir bojone sampeyan. Lho kula niki bakul sampe jatuh karan. Boten. Pundi duwite pundi? Boten gadah duwe. Lho nek boten gadah duwe kok ngombe legen. Lho sampean tawani. Mati iki. Mati. Sampeyan mau pripun? Jak boten dodol. Lah nggih. Sampeyan tawa legen. Njuk Mas. Nggih kula ombe. Ngombe legen niku nggih urusane bayar Mas. Boten gadah duwe. Pripun? Boten gadah duwe. Modar bakule. Pokoke kula niki nemoni sampean. Bagune kula bayar. Kudune bayar. Ngaten. Nggih. Kula boten gadah duwe. Wong sampean butuhe dibayar minangka ijole legen. Nggih. Mangenteni sedelok nggih. Nggih. Wah, mehelean. Welean gebukan yo wis padha modare. Timbang ada legen sikesuk jepro antuk duwe. Bojoku teni wis ora pakat. Kulane entek rasite. Niki legene pun telas. Nggih. Sing ngombe legen kula. Nggih. Kula kudu bayar. Bayar. Reneng kula bayare ora duwe-duwe. Bagune tetep kula bayar. Ngono. Tanggung jawab, Pak. Nggih, nggih. Iki sampean kapane. Meleh, bayar meleh. Nggih. Nggih, tetep kula bayar wong ngoten mawon kok. Sampean tampane meleh. Nggih. Lho, kok bayar terus. Iki sampean tampane. Lho, niki sampean tampane. Janjine legen kula ombe, kula bayar, wong sampean bakul. Rene kula mboten duwe. Sing go bayar nggih niku, mang cukup-cukupe matur nuwun nggih. Wah, repot iki repot. Lha aku direken mau nyori jangkrik. Bayar klaras. Wah, repot mung sapa niku. Mau wong edan ta wong